Ayo, Nah. training. Nah. Ayo, demi masa depan yang cerah, Kin. Kamu harus bisa. Nah. Oh, sok ngisor sik. Sok ngisor nek ngono. Sok ngisor. Sok ngisor sik, sok ngisor. Ayo, Dek, belajar. Belajar naik. Nah, yuk, nice. Kakinya satu lagi. Ayo. Ini. Awas, ceklin terang. Nah, ayo, berusaha tangannya. Nah. Ayo, sik. Mancik sik. Nah, nice. Ayo lagi terus. Nice. Jangan tunggu lama-lama, sik, nanti lama-lama aku diambil orang. Asik. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama Aku. Asik, jos. Ya kamu nak turun gak gitu. Ayo, turun coba. Turun ya, turun kamu caranya mundur. Nah, kakimu nah kayak gitu ya. Kamu cari pancianmu tadi. Nah, kakinya mancing. Yo. Mancing. Yo. Panciane goleki. Yo. Nah, wis mbok panciki ya. Kowe gandulan kene, gandulan. Yo. Gandulan, keket. Yo. Sprene keket to. Kowe nek ceblok. Itu naik. Nek turun beda lagi, Turun Bro. lihat. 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 Aduh, lihat bebek. Astagfirullah. Lihat. Lihat. Ini ya, ini kaki. Kaki ini mancing. Mancing yang kamu pancing tadi. Terus? Kamu lihat di situ kan? Iya, kok Terus sik. ini lihat. Lihat itu, look at me. Hei. Tangannya lihat. Tangannya ini gadul kayak gini, baru gini. Iya, ayo, nah, terokno. Yo, terokno. Oke. Ayo. Belajar. Nih, jadi kayak gini. Yo. Terus. Kamu cari pancianmu, jangan turun. Pancian. Wes, nah, terus. Ayo. Tetap Terus. ke bawah, kakinya ke bawah. Nah. Naik ke Pintar, bawah, good naik. job, tepuk tangan. Wih, jangan tunggu lama-lama. Sik, nanti lama-lama. Wes deh. Awas, kecepet. Nah, Ya, naik. Ini Coba awas naik. kecepet dia langsung mirip, guys. Naik, coba. Bukain tuh. Coba naik lagi. Sekali lagi. Yang ketiga, nanti skormu 100. Nah, 3 kali. Ayo, naik. Oke, naik. Nah, goleki pancitane. Terus. Jalan terus. Berusaha terus. Ojo lepas nase. Nah, terus ayo goleki pancitane. Nah. Terus. Yo. Nah, terus. Ayo. Terus. Nah, yeay. Jangan tunggu lama-lama. Nanti lama-lama aku diambil orang. Buka titik. Jos. Jos. Tepuk tangan. Bosan. Capek. Nyamuk. Mana nyamuk? Kamu dilihat. Kamu nek sudah sampai atas dilihat. Ini jeru apa enggak? Iya. Kamu turun coba. Turun. Kamu belum lulus ya. Cara turunmu masih. Oke, guru belum memutuskan untuk lulus. Turun coba turun. Digolek pancitane. Oh, ndeleng brosot. Weh. Sudah terbiasa terjadi tante. Asik. Ya. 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 Jangan tunggu lama-lama. Sik. Bapak nih, Pak. Enggak tak apa-apa nole. Nenek doyong ngene terus tatapan. Nyanyi, Dek. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama. Ngantekkan bosan aku. Good job, hari ini dapat nilainya B ya. Besok kalau udah bisa turun sendiri itu B+. Nanti kalau sudah lancar baru A. Wah, ayo. terus berusaha no. Minta tolongan ini. Nyekel coach, anjay coach.
Pancing, ini juga ada panciannya. Apa kau? Gak enak deh. Waduh, mancing aku ini malah. Ya deh, nek wis gak iso Waduh. Yo. Ayo. Ayo sayangku cintaku, I miss you, I love you. Jangan tunggu lama-lama. Ayo, jangan cuma. Kau ngajak neng di isuk-isuk. Panjang. Lah kene iki penjak bude. Yo, kan aku cupuk klambiku sing tak nggo diajak Budi. Ancen kok ki ruwet. Keruwet, pra. Ya Allah, Mbak, kowe mau ketemu aku. Kowe wis gak cinta sama aku. Ora. Wis gak sayang. Gak. Ayo. Kenapa sih wah kehidupan ini kayak senangan ini mepet-mepet, dadak-dadak iki kenapa ngono lho? Ora mepet, ini masih ada banyak waktu. Gunakan waktumu sebaik-baik mungkin. Cibrin kisah. Wong kene iki ketoke kuat-kuat cah kena arit mek dibunten mata terus enek sing dicokot ula santai ae. Ketoke wong kene Otot kawat tulang besi. Kira berat. Kok iso? Putu ta iki. Ya kan bersumber kabeh guys, bunda bayi Ya Allah, barang. bunda kena matahari malah ketok putih. Aku tak kena matahari malah ketok glingseng ya. Ini juga tenan Pak Panjang. Yo ndak. Ya Allah, wow, aku kenapa sih wah kehidupanem? Iki klambine imut, makanya aku tak cukup. Aku sejono sih guys bocah iki. Senengane iki dadak-dadak ngono. Piye dah 5 menit rong enek aku ngontene 2 menit. Oh, ya wis guys aku tak bilang Pak Panjang sih. Manusia paling ruwet pagi hari ini jatuh kepada Ora lagi ra ruwet. Ini si ireng. Dogo yo ireng nilai. Ruwet. Iki ya. Nek kobongan ini deh, rias manten ini. Iki kan kanan yo. Kan atas. Terus sebelah kiri. Pagi pemirsa ya, Ya Allah guys, aku baru mureng-mureng ngambil salah ya. Ternyata langsung untuk rezeki Mas Ham. Lo nek baru mureng-mureng ngene iki lho ya, aku senengku ngono kuwi. Nek baru mureng-mureng terus untuk rezeki ya aku seneng mbok Mas Ham ya. Isu-isu kalian roh apa? Diteri apa? Kalian roh? Enek apa iki jenenge? Apa lagi jenenge? Pak Coy. Dikirimi Pak Coy, dikirimi delok ya, ada sosis. Enek apa ini? Ceker. Tulang. Loro. Terus dikirimi Beef slice. beef slice mix 2 siji. Terus mari ngono iki apa iki? Iki beef slice mix 2 loro, sekilo ya 500 gram ambek 500 gram mas kilo ya. Sekilo. Sekilo ya teman-teman ya. Kira saus apa? Mbak Opi lagi. Dan kalian roh apa? Mbah Ye ya entuk rezeki Mas Ham ditransferi Mbak Opi. Dikongkon tumbas jajan. Mbak Opi, ya Allah Mbak Opi. Opi matur nuwun Mbah iki Mbak Opi nggih. Mbah iki gak iso bales apa-apa, Mbah iki sithik mung Tuhan. Nangis. Susu ya iki. Ambek anu ni godhong lumbu. Asal nangis iki. Iki wis rezekine bayi. Jadi iki wis rezekine bayi untuk bayi iwak wisakno. Apa jenenge untuk bayi mendapatkan rezeki. Iki aku ngendi. Mendapatkan rezeki. Jago Alhamdulillah. Rajan tenan tapi guys Mbak Ovi maksudnya iki apa yang ngarani suaya ambek keluarga kene iki banyani Mas Mbak Ovi iki yo.
Jadi kene iki yo ning belakang kamera ning WhatsApp ngono kuwi yo sering-sering maksudnya Sering berkomunikasi. Kok gak mau nek pas ngene-ngene kita gak yo kene apa jenenge Mbak Bunda apa ya. Ambek Bunda ya WA-an ngono guys sama makanya kuwi sudah seperti keluarga sendiri. Udah bayi dewe. Yo kayak anak Masa mantap ini ya, Mbak. Ya. kayak anak yang bayi dhewe ya. Bapak kan udah punya anak, jadi bayi diputune hiji guys. Delok Mbak Bapak Ovi. terima kasih banyak ya Allah. Terima kasih, Mbak Ovi. Peta anggo ning ngono peta anggo pas tahun baru. Nge-grill kita. Tahun baruan apa ngegrill. Ya Allah terima kasih banyak Mbak Opi. Apa sih ini kulit? Langsung terisi Mbak Ovi kulkasnya Mbak Ovi. Terima kasih Mbak Ovi. Kita juga parek beli sithik-sithik ae wah. Maksudnya kayak senengane kene kayak sing apa? Tempurang ngono kuwi. Asline iki kene iki yo petu ngono kuwi guys. Engko pas apa jenenge tahun baru ki ning omah yo pengen grill ngono ae. Lah kok entuk rezeki iki lho ya. Pokoke yo wis alhamdulillah rabbil alamin ya. Kan tahunnya masih prepar ini. Mbak Serene Bu Dewi pundi nggih niki Mas wonten belanjaan saking sinten? Saking Mbak Ovi. Wih, mau nih kata kalau belanjaan apa Mas? Itu bronjo kok bronjo itu aku. Ovi. Terima kasih. Kowe tumben Mbak dua hati nggo ngekakno kene aneh iwakku. Kan usakno. Moga-moga. Sambil Ayo sarapan udah dijak budal. Yo orang yo. Angin Lena. Terus guys ki penangeno masik ya. Angger ape lunga nek iso ngunah ya. Piye wae sakjane? Kowe menutem piye wae? Aku heran kok ngrasakno kae sing siji ke ribut perkara klambi, sijine aku nganggo celana apa, sijine nggih kudu pokoke angger muni ape lunga jam 10 kudune jam 3 isuk wis persiapan. Tak omongi tenan. Jam 10 iki wis setengah 11 luwih sampai jam 11 ya tekan kono jam. Ini duta keluarga ruwet. Delok iku kakno lampune. Kenapa bingung? Emang gak apal? Kurang apal? Kamerane kok peteng ya? Berarti rombok 30. Wis start 30 HD. Start 30 HD aku wis Jual api. Wis lah, wis. Guys ya, jadi ini adalah persiapan kita mau ke Bojonegoro. Ki mau ruwet, leren njukuk klambi, leren apa wis toh. Pokoke iki musuh salwa nek gak ruwet ora salwa. Wis ngono tok. Kuwi kudung ya percuma disetrika tapi kan terus dilempet ae. Nek ape lunga ya tetep disetrika maneh. Makane aku saiki kudung gak ada yang tak setrika. Dadi nek ape nganggo baru disetrika wis. Kuwi kowe wah. Kuwi kowe. Hah? Aku gak ero le ora tau nganggo jamem le aku. Aku gak ero jamem le. Aku tidak tahu. Kita menyetrika kudung itu harus dengan penuh hati, penuh kasih sayang dan penuh Ya oleh kok tambah kuru alah. Mbok kan piye? Mikir apa ya nek iso entek awakmu ya. Delok klambi kuwi dadi longgar tenanan iki. Aku tak melok ya, aku tak mikir. Kamu mikir apa? Delok ta awake entek sampai Aku klambi ya mikir ya, tapi juga sebelum ya. tenanan. Jamku ning ndi? Ndem bukan ndi le aku gak roh tenan ya. Masuk kaos kuwi yo, duodoran tenanan yo kuwi saiki.
dadi kekodoran tenanan kok. Ndi? Apa tuh yo? Jamku. Ya kok kan ndi kowe sing duwe jam. Ya enak sing mulai-mulai. Sopo sing lek? Sing ngeleh sama kira-kira sapa le? Jajal didelok kono ki ning lemari-lemari ngono kuwi. Kowe kan nek bar nganggo langsung grebiak ngono ae. Coba nek mbok dekek kotak kan ya aman Nek mbok dekek rak ra mungkin bunda okrah-okrah. Nek ndak ya mosok aku ngedol jam kan ya ora mungkin yo. Tanggo opo kira-kira? Ya wes ganti seteng lagi. Kayak terus ini bare pang kira golek memet yo ora enek yo kuwi ning kono. Nama apa kowe? Piro kuwi 150? Duit iki nane. Duit kaya bar. Kalau Bapak kapitan tulis. Oh iya, bar kok bluro kae kan terus utuh ae kowe. Aku ora duit ning tas Mbak. Duit. Muarta karun. aku roh dhewe wis. Tapi ora tak janjian. Ben roh dhewe ben jumlah. Aku patut. Wah. Patut putar. Ya wah kowe tok ya sing suwi kudune iki sing suwi iki sing wedok lho ya. Padha lanangan loro ning kene lanangan ning omah ki loro ya. Tapi nek metu ya sing suwi lanangan kuwi loro kuwi. Dari ujung kepala hingga ujung kaki. Ki ora nek sing dene bermodal tuku kene. Ya ora apa-apa bayune dadi ngono ya. Apilen aku ora sedeng moro dene. Katok tak jukuk nang apilen. Kak apa? Kuwi kok Mbak Indah. Wis ora apa-apa. Kowe nak men. Jos Di mana tak kok ngene dah. Aku ngono ki duwe Mbak aku seneng berapa. belas. Alhamdulillah. Kamu belas no. Ya, alhamdulillah sudah merangkum semua kata-kata. Ya kalau kuliah banget tenang ya. Tapi kuine dek ilang ya wasene dodo ya Pak, kayak pita-pita ngono ki ilang ya. Paling apa? Dibuat apa panjang balik. Ora dibuang balik ajar Pak. Terus Terus ki ape piye neh sing kae wis temok jame genten iki neh ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. jam 50. Aja aku rindu, Bu. Piye lah, Bu? Waduh, ya. Ya Allah, ya Allah, tenan. Kira sik ya. Hai sandal kayane dhuwur. Kak sing kuwi sing kuncuk. Kuncup kan ngene Bude. Ya, ayo. Kae tutup sik, tutup. Sembok, Mbak. Pokoke sampean nek ngejak metu grombolan iki kudu sabar. Ya nek gak sing lanangane wedokane, wedokane lanangane, lanangan wedokane. Iki lak ya sandal ya. Hati-hati. Dia dompetnya digawa porong. Dompetnya gue gawa. Sime kan di kono. Iya, wis duwe SIM. Rasanya. Makane kuwi budhe ngejak kuwi kan ya soal saya duwe SIM. Maksudnya kan ngono kan. Nek repa urung. Sopir gadungan nih. Iya, Mas teh alhamdulillah iki iki ana rezeki ya langsung digawekno SIM. Ngono. Hati-hati, budal mas. Navigasi. Dompetnya juga sih, Om. Tapi aku mang tak kena bibet anda. Wes kagak Maam sih apa? Jalan sih. Jalan sih. Ya wes hati-hati ya, mau lagi jam 11 ada ya. Wes nya. Tak pasno 4 menit ya. Bude sih, Bude ki Bude apa Ibu? Ibu Tiri hanya cinta tuh. Adik ketok rupaku wang, kok potong ya wah menit ke-4 ya 4 menit ya.
Ya wes ya, cus.